Nyubring Saroko, Kati, Hengkering, Suranaya, Burung dan Burungo mungkin kurban pun menikah lah, jadi tak syakwan, tak mengatakan deh. Bromo, Indro, dan Kabeh, baik Durandur. Mojo kaya pecah cilindang tindak no. Bekaten mohon pamit semua. Hantu, kok, pak kok ini, tutup tangan.
nandangnya apa? Jadi gue, anu, apa ini anak gue itu? Jadi pala? Anu, pala ngelok, pala begecot. Hah? Bener-bener! Kio, panasnya mentek-mentek, bus! Soalnya jalan ini, pak! Kowe gue lho. Rangku isi-isi. Hei, siap! Pala! Lo mencalatnya mundur! Wah, si. Apa? Nih pak. Wei, bagaimana pak kita pak? Pak kita di mana? Kisah, rasa lumrah demit. Iki rasa lumrah demit. Kilo, opo. Iki toh emak, iki ketabrak kendang. Kendang sing muatan ton. Tak kono. Pak, ini ngerti kacang ini. Bapak saya cilik. Suster kesot. Kok suster kesot? Pak, wey. Eh, mana di? Wah, angker. Kayaknya angker. Kemana di? Oh, di. Sisi. Tak kaya, Pak. Pak. Bocah lo dari banget ya. Eh. Wah, mau nih, mau. Gongki elok tenan. Gong, gong, pak, gong, aku ditinggal ni lo. Enak hantu lo. Aku apa? Suster esok kau mandi. Pak jangan kau yang ini kau suster esok. Kau betul ya? Apa ya? No. Orang calok tak kono. Kamu udah gede kali ya? Aku lah nak tahu. Lewong
bareng makan bareng kok ditinggal lho. Lah salah itu cak menggok kowe. Menggok piye? Gak ngerti nek wong menggok, ngerti nek wong jinjit makune tingkran ceko. Lah salah ndang. Sing kon ceko ya sapa? Iki nang ana pake iki, nang gawe piye? Lah iki piye, Pak? Hah? Khususnya nek ceko ya jauh tangane. Apa nih? Bapak nih? Ya, lu mau boyok. Tole, Dareng Petro Bakong. Iya, iya mong. Malam ini adalah malam yang indah. Kok iso ane? Roti bolu enak rasanya. Apa pak? Penonton malam minggu hebat semuanya. Tepuk tangan. Tak kira penonton malam minggu enak rasanya. Mas, roti bolu dicampur tahu. Enak. Enak yo. Piye modele wagu? Enak. Ora enak, Cuk. Lihat iki. Roti bolu digowo yuyu. Ora bener. Apa durian? Ora durian, ora durian. Yuyu kok mangan roti bolu. Roti bolu dituku karo orang gedet yo. Musim lagi pandemi ini kok gawat deh kok begitu enak. Roti bolu yuk nyolong. Malah kejar. Roti bolu di gawat Melayu. Apa kui? Aku garen malam minggu I love you. Iya. Petro. Iki apa? Gak apa. Tenang roti apa-apa? Sasak lu. Panganan, panganan. Roti, roti bolu dibumbui ya. Wes dinggo, wes dinggo. Roti bolu wes dinggo. Wes dinggo pake karo aku. Roti bolu wes dinggo. Wes bolu meneh. Roti bolu gundul ning salah njot banget Mas Gobi kira. Jare roti bolu. Ya liyane. Sasakmu wes, sasak. Roti bolu disalahke nang jero omah. Apa iki? Aku ngerti. Apa? Kabeh penonton malam minggu muga-muga kok barokah. Itu. Dudu kuwi. Apa? Apa? Penonton malam minggu padha sumringah. Wah. Cerah. Aku kok enek cerah sumringah sapa? Bojomu nonton gak sumringah kok. Bojomu nonton? Saka ngendi bojomu sing ngendi? Kok kebak ramas nonton gak iso sumringah. Lha apa? Mikir utang kok. Oh, kowe iki nduwe utang to? Utang, utange bojomu ning ndi? Okeh, mosok ya tak dudono mendino ki ndelik kok. Kok ndelik? Bang titil mendino loro. Bang titil yo, Pak. Bang pecit. Iya. Diganti. Apa? Roti bolu di tangan tukang las. Duh. Ora lasan. Ora makan. Ora lasan. Apa? Roti bolu di tangan tukang las. Penonton malam minggu, mengko yang mulia utangnya lunas. Amin. Bojoku tetep esok guyu. Lah apa ne? Hah? Argone utang apa? Hah? Wong pandemi kok. Lah roti bolune kuwi. Ta roti bolu pandemi iki bojoku ki manut gawe pemerintah apa? Aku sak keluargae jaga kebersihan. Omah kudu bersih. Apa kudu bersih? Betul. Dadi omahku ya tak resik, kulkas iki tak do kabeh. Resik. Kuwi ora resikan. Tane Mas Luis. Kowe go. Tega. Apa? Paling ngaturke, ngaturke. Aku. Heeh. Apa? Jangan nengahnyakan Dik Bagong. Luis. Lha nek ora teko yo wis rapopo rasah. Wong yo ora paling apa lho wong yo ora jangan menang. Nek isine ora bagong kok. Iki wis cukup promo kang gareng aku. Mung wis cukup wong telu wis cukup. Ora nek bagong gak apa-apa. Saper kok yo aja. Jadi jangan menanyakan bagong. Istilahnya aja meremehkan bagong. Apa ya iso? Alah, sak durunge enek parikan iki aku wis parikan. Dak parikan. Nek tenan. Arep. Oto maju. Pas kese karo jendere. Apa nek parian nang jendere? Printen iki. Pakirae kudu kok jendere ora andar parian. Ndak. Lah apik iki. Apik. Apik dong. Apik. Sok etel-etel. Wis tau kok kuwe.
Bagok mengucapkan untuk penonton banyak rezeki. Iya. Yeah. Kok ora ngono? Ngerti. Aku ora ngono. Aku wis kok nang Kediri. Ah, iki Bagong, tak bentuke kaya babi. Kaya ladu sing. Lho, iki. Kaya ladu sing. Kaya ladu sing. Ladu sing iso apa? Kaya lho, musuhnya apa kan? Sifat kan? Oh, Allah, koncangnya donoy lho! Apa ini ngadusnya kok koncangnya donoy lho? Betul! Bisa kantor kamu Indro, Kasino, Bagio. Kena kan bisa berbengi itu lho. Lah iya! Koncangnya ini. Alah, ini koncang PSD lho, naik keran bareng lho. Apa iya? Betul lho, ngadusnya ini wah. Dan, ini. Eh. Apa pak? Tau nih pak? Baut tak wali. Tinggu. Baut, sing enek rodane papat, enek pintune. Terus jerone iki dikek yase. Terus enek tipine. Terus songgo ngene. Cara jutuke sik. Apa nek kae kel rambut baru. Kae atine pop. Jenenge baut tok. Baut kok ya ra kangguru dhewe lan tambah sik. Oh iya. Ya sing baku kuwi ya bapak iki. Arep iki rodone papat, kumpule dawa. Sing lakune disuruh wong kasane lho. Oh kuwi jenenge anu to, gerobak. Ah, terus kuwi nek alune kuwi papane digo turu nggo nyelehke dibroke kuwi lho Pak. Oh, kuwi. Oh, kuwi. Matar kuwi ta, matar. Oh, rupane putih. Putih. Oh, enek lampune ya. Yo, suwi-suwi. Oh. Tak tak. Owe, pengen kau masuk apa? Ambulan. Orang. Aku kan cilek dewi, masuk matinya si dewi. Tak cerita ni, orang cilek gede tu baik nom. Yo, pengen ti ambil, ti, sengkir, degan, ti, sengkir, bluluk, degan, tuai. Ini kadang-kadang senceblok sengkir resek. Oh, nah, iso wae kowe sik. Oh, ora sak kudu sentuhan. Kuwi kokeh contone karo lem anggar kembang sing cilik-cilik kene goblok. Aku enom dhewe. Iya. Aku lahirnya keri. Nah, iki yo mbak lahirno keri nek jeblok sik yo ora apa-apa. Aku tak taleni kenceng. Kan racik lho. Taleni ana kenceng nek kudanan terus mertuni. Mergo dalukmu baut mau lho ajake wis ana tangga-tangga kok wis terus apa piye? Ora ya Mas. Eh sing genah iki. Oh ya tenan kok Pak. Aku nek ngira Bagong. Ya iki enak susu karo kire. Karo kire susu karo lampu merah. Heeh. Lampu merah. Heeh. Karo kire iso apa nek? Enak susu apa? Yo kire mung dhuwur aja iso iki. Nek angok malah dibasani kok karo kire yo. Muni piye? Ki bualang karo Bagong malah basa kireke. Muni kenging, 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 kenging. Ya nek Bagong muni kenging, kenging. Oh, mampu kok tak kowe kok. Kayak kan kireke ngeyel ning dalan. Waktu tak sawat arep iki. Cor. Terus? Kenging. Ora ngono muni. Lah piye? Ai ai ai. Ngono kuwi kireke ana apa kowe?
Ya kono. Lah kok apik kowe? Kok aku kenal neh. Iya tenan, kok kewan pinter ora kaya kirik, Pak. Kok iso lho, tenan, nek lampu merah itu iso ngabani. Nggih. Bop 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 bop. Iki mudeng ora. Kok mudeng ora kene kok? Munine lah bop bop bop. Lah munine. Bop bop bop. Kireke ana apa kowe? Aku nek. Makasih. Iki wong telu mesake.